sekian, selamat datang di Ayam Geprek Wang Sota. Yang, tak tinggal nak syuting dulu yo. Yo. Sopo iku? Arep wedok pancet ae. Ayo yang makan yang enak iki yang mantep, enak seru iki. I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. Cantik, bukan ku ingin mengganggumu. Hah? Matang? Apa? Matang. Apa? Matang. Sejak kapan awakmu berhubungan ambil arek iki? Aku sih. Asu. Oh, aku iki kurang apa dadi bojomu aku iki wis ayu, cantik, bohai. Aku iki sembarang Mas. Tengok temen Mas sampai ya aku kurang apa? Aku kok pinter masak, pinter maca, pinter mana? Aku kok iso goyang, Mas. Sampai njaluk goyang apa? Sampai dino tak kei goyang. Ngene, ngono ngene. Siapa apa Mas? Ngene. Apa sih ngene? Sing ndi Mas? Asik, bro. Goyang bareng. Sampai gue goyang ngene. Apa sih sama kakak sih kayak apa? Wes gak usah kon jelasno nak. Kon iku podo ae. Kon yo ngono nak, aku ngerti kon mantane. Tapi lha kok kon sing blong-blong bojoku. Kenapa ini? Tadi itu anakku. Anaknya siapa ini? Anaknya arek iki lah. Hah? Anakmu. Saya. Gimana, Dik? Aku ado-ado. Abela ini kerja di Malaysia. Bosok corona lu tak kabur gak apa-apa. Demi siapa? Demi awakmu. Tonton aku saiki. Demi siapa? Tonton apa selingkuh apa? Aku ngalah tutu merko aku isra sayang. Aku mundur tutu
itu mergo tresnoku wis ilang. Sik ta Mas, tak jelasno. Akhirnya ceritanya aku gak iso. Lebih sayang arek kae. Aku mundur awal-awal mentok saja aku sopo pergi golek pas akhirmu pergi. Wes ngene carane aku karo Mas iki ae. Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu ya mung ana kowe ning atiku nang Maksud ngandani ku mau Mas, maksudnya aku kumpet teng rokok sampean pandan ono. Waduh.